اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ngantuk, Bu? Kok melempem? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi mufsida minal muslih wal munafiqu minal mukhlis. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tasliman kathira. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum summa ilaihi turja'un. Wa qala aidon subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu jisrun yusilal habiba ilal habib, amma ba'd. Hidratal mukhtaromin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para asatid dan asatida, tokoh masyarakat, sesepuh dan pini sepuh, takmir masjid Baitur Rahim sekaligus dengan seluruh pengurus yang sangat saya hormati, Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RT setempat yang sangat saya hormati, panitia penyelenggara yang sangat saya banggakan, para bapak ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ketinggalan bapak kepala desa beserta perangkat, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Alhamdulillah, pertama-tama kita lahirkan rasa syukur dan tadzakur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, hidayah, taufik, inayah Allah,
sehingga dalu niki kula lan panjenengan saged rawuh wonten halaman Masjid Baitur Rahim dalam rangka menyongsong datangnya bulan suci Ramadan. Muga-muga kula njenengan paring sehat wal afiat. Allahumma kula njenengan awali kali bareng-bareng melok ngaos. Gak iso basa wong kene ngono. Krana sehat wal afiat sehingga kula njenengan melok-melok teko ngaji. Lho, sing tuwa gak usah basa. Muga-muga kula njenengan paringi tawil umur sehat wal afiat. Muga-muga kula njenengan mulih oleh ilmu sing manfaat sing dadekno kula njenengan tambah apik kelakuan iso ngrobah kelakuan sadurunge tekane Ramadan karo kanca rukun karo tangga karo dulur karo marotuwa karo mantu karo maru sapa meni gak iku mana rukun nggih Bu encen wong kene api atine kok ketemu maru lo ya Allah gak ngamuk tambah seneng alhamdulillah suwun Dik suwun aku mbek wangi ngeloni bapake arek-arek preketek liwat kene tak krawun samantune Mas Hamdalah lan selawat mboten kathah sing kula aturaken. Kula cuma ndonga muga-muga kula njenengan ya Allah didono balak musibahi kari rahmat lan hidayahi anake dadi anak saleh-salihah kabeh anak sing iso ngangkat derajati wong tuwa donya akhirat. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sekedap malih kula bakal ketekan tamu agung jenenge Ramadan. Jenengan pun siap-siap napa dereng? Ya Allah, monggo sing awake lara-lara ndang digawa nang butak tukang servis. Dipijetno, disuntik ben waras nggih Bu. Ben iso nglakoni poso kabeh. Memang kewajiban kula njenengan urip nang nggone donya niki mboten kitidik. Kata sangat kewajiban kula njenengan sing kudu dilakoni. Setiap menungso mesti kepingin urip bahagia baik donyane sawapun akhir. Rabbana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sepi setiap menungso arep-arep kepingin selamat kepingin bahagia ya bahagia dunyane bahagia akhirat sebab ana dunya ana akhirat kula njenengan ten dunya niki cuma sementara kula njenengan bakal wangsul wonten ngersanipun Allah kapan wallahu a'lam a'maru ummati baina khamsina wa sab'ina sana umur umat Nabi Muhammad mboten enten sing dawa rata-rata umur 50 sampai umur 70 Kanjeng Nabi cuma swidak 3 mila panjenengan sing dalu niki rawuh wis rumangsa umur 50 nyuwun sewu ndang toto-toto aku gak medeni aku dhewe ya wedi arek mulane pegawe negeriku 55 56 57 58 dipensiun dilereni kuatir mati di kantor wong niku tak sing nom-nom lo mesem tenang selawi tenang aku 30 jari remaja maju tenang 18 berarti malaikat Israel di atas siapa ngomong saiki malaikat Israel ku seneng ambek arek nom-noman
sing nom-nom lu mata mati, sing tuwe sampe melungker koyok donat lu urip. Lu wong mati lah ngenteni loro mboten mesti, wong loro garung karuan mati gurung mesti. Wong tangga kula niku setruk 5 tahun gak mati-mati, ngoyo ngebrok sembarang ngebrok gak mati-mati, sing nunggu iluntek telu nih. Bapak mati, anak mati, mantuni mati, ya Allah. Sing setruk sampai saiki ketip-ketip gak mati-mati. Dadi wong mati gak ngenteni lara, mas sing guyung-guyung iki kebablas mati nggih kathah kok. Mbak pesawat anjlok, mbak bis tubrukan, mbak kapal kerem ya. Mbak sepur anjlok, pesawat ceblok, wis gak usah nanti-nanti yo ndek omah yo ben slamet. Alhamdulillah tanah longsor. Mulane kula njenengan njaluk urip, muga-muga mati saya waya tetep dalam keadaan husnul Allahumma ya mukallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinil Islam, ya Allah. Panjenengan semola malik akan mana? Jenengan tetep akan ya Allah. Muga-muga mana niki tetep dalam keadaan Islam, Allahumma. Allahumma ihtim lana bil iman, Allahumma ihtim lana bil islam, Allahumma ihtim lana bil khair, Allahumma ihtim lana bi husnil khatimah. Samane ku tak dongakno muni yo amin. Didongakno kok mendeli sing donga. Males aku. Allahumma ihtim lana bil iman, Allahumma ihtim lana bil islam, Allahumma ihtim lana bil khair, Allahumma ihtim lana bi husnil khatimah. Kasep kalau siap ya Allah mati sawaya-waya tetap iman islam dalam kesana husnul sebab husnul khatimah swarga panggonani, nek suul khatimah neraka panggonani. Kira-kira jenengan meni swarga napa neraka? Swarga napa neraka? Swargane sapa? Insya nek ndelok modele kaya ahli swarga. Modele. Tapi ndelok pot rada adoh. Yasinan melok, tahlilan melok, manakipan istighosah khotmil Quran. Tapi karo tangga senengane plerak, pencap, sledat, petotak, perengat, pecucah, ngono kate mlebu swarga. Muga-muga ahli swarga. Bu. Bu. Kira-kira pantes ah ahli swarga. Nemen. Terlalu GR jenengan. Yai Abu Nawas seorang ulama besar yang alim. Yai Abu Nawas iki ahli ibadah, ahli sujud. Nek salat subuh niki wudune salat isya didamel salat subuh. Saking saged ngreksane masalah hadas, gak tahu batal, ngono lho gak wani muni ahli swarga. Sampai nangis-nangis. Ilahi lastu lil firdaus. Wala فهب لي فإنك هو عظيم. Niku tangisane ya Abu Nawas, ya Allah
kuna niki raja dosa. Tapi nek jenengan lebetaken neraka kula mboten kuat. Nek jenengan lebetaken swarga mboten pantes. Kula niki ahli dosa. Padahal ahli sujud, ahli poso, gak wani muni ahli swarga. Wong kene cek wani-wani ni muni ahli swarga. Moga-moga nggih. Tapi kula njenengan insyaallah dadi ahli swarga. Gak cukup oleh sholati, mboten cukup posoni, mboten cukup ganjaran zakat haji ni, iku gak cukup gawe mlebu swarga nek gak oleh syafaati rasul, nek oleh pitulungane Kanjeng. Ya Allah, iku iso mlebu swarga. Mulane nek kepengin oleh pitulungane Kanjeng Nabi, sing seneng maca napa? Ben oleh syafaati Kanjeng Nabi iso katut mlebu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, kau utusan Allah, kau kekasih Allah. Sama salatullah ala toha salatullah ala yasin ya Rasulullah, ku cinta padamu, tak terhalang oleh waktu. Ya Habiballah, ku rindu padamu, ku harap syafaatmu. Salatullah, ala toha. Salatullah ala yasin habibillah. Kasih Allah, kalau contoh tauladan di sepanjang zaman, kalau berwujudan semua kitab Al-Quran. Salatullah Salamullah Habibillah.
catat tauladan di sepanjang zaman. Kala perwujudan semua kitab Al-Quran, salatullah ala Toha. Assalamualaikum ala Muhammad. Moga-moga katut ahli swarga bareng Kanjeng Nabi. Allahumma, Allahumma. Bapak ibu sekalian yang dimuliakan Allah, mulakno kewajiban-kewajiban sing kudu dilakoni menungso urip tanggiran donya niku kata. Bismillahirrahmanirrahim. Manirrahim wa budullah wa la tusriku bihi say'an wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba wal yatama wal masakin wal jari dil qurba wal jaril junub wasohibi bil jambi wa bani sabil wa ma malakat aimanukum inna allaha la yuhibbu man kana muhtalan fakhura. Sing muni Allah banter tak dongakno menisu oleh duit 2 juta dodolan wedhus. Yo happy. Wa budullah ibadah nang Allah, nyembah nang Allah. Sujud nang Allah. Nyembah nang Allah, bakti ten Gusti. Wa budullah ibadah. Nyembah. Ibadahku ya napa macam-macam. Ibadah hablum minallah wa hablum minannas. Lek hablum minallah ya apa ibadahku diantarane wong Islamiku salat. Salat iku 5 waktu kudu dilakoni sampai sedina sungi ping 5, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Sing paling abot kira-kira salat napa? Subuh, liyane subuh. Isya, subuh, isya iku loro iku paling abot. Liyane isya napa? Duhur ya, liyane duhur. Asar, liyane asar. Gak usah ngomongne delok modele arang sembayang iku. Man hafidha ala salawati khamsi. Sapa wong sing iso ngreksa masalah salat 5 waktu? Liwa atiha tepat pada waktunya. Ojo mana ngomong no masalah sembahyang tepat pada waktunya. Wong genep ping 5 niki lumpun syukur alhamdulillah. Angel sholat tepat waktu niku angel. Kecuali nek Ramadan. Nek Ramadan insya Allah selalu tepat waktu pak. Zuhur jam 12. Jam 11 luwes kum-kum. Gak kuat panas. Nek gak Ramadan ya sak enake dhuwur jam 12:30, asar jam 4:30, maghrib jam 7:30, isya sak kobere, subuh jam 6. Sholli fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Lah pokok mblakar nang ngone kawanan. Apalagi kita berbicara masalah wadawami alaiha, ngomongno sembahyang khusyuk. Gak ono sembahyang khusus apa mana wong kene sumprit lho gak percaya aku. Allahu akbar. Sak rakaat khusus, rakaat kedua titenono lak blara. Allahu akbar. Ya Allah guru ngantri lengo aku. Indomaret ngarep iku buka tak.
Allahu Akbar. Sak gak-gake Ramadan aku duwe 5 ngono lho enak pisan. Ya titik-titik akhire. Sami Allah liman hamidah. Lah wong-wong lho golek ning Indomaret kriyan arek. Allah jarno kok takon ngeterno bapak ya ana. Allah oleh piro aku sembahyang ki mau ya. Oleh loro oleh telu oleh telu apa loro. Nek awal de sembahyang bingung oleh loro apa oleh telu jenengan yakin kudu oleh loro. Di oleh loro sampean tambah setunggal. Mari sembahyang anake takon sembahyang apa mak? Maghrib lah kok ping papat. Awakmu gak krungu kabar nak ruku iling lengo goreng iku mana. Mulane salat sing paling api jamaah niki Masjid Baitur Rahim mega ya Allah, gede ini ya Allah. Masyarakat kene yo akeh. Wonten Ustaz, nek wayahe subuh niki 59 sing jamaah. Enten nggih 59, alhamdulillah karisongone. Lanange 5 wedoke 4 wedoke wakna watun wakya Mbak Endang bocor Mbak Yayu prei Mbak Ida durung kramas Yu Siti buntuti. Bu iki masjid lu api ya Allah tak delok mega iki digawe jamaah napa didole maring ngene to. Digawe jamaah. Ojo kadang-kadang repot gak sembahyang. Nggih, enten apa mboten? Iring-iring manten rong montor prei gak sembahyang kabeh. Rewang nang tonggo lho ya Allah yo gak sembahyang. Terima tamu lho gak sembahyang. Zuhur disasak rambuti, asar mlaku ketemek-ketemek. Maghrib lho sore terop tenger. Atase kok ngonduk kerdus lho gak sembahyang. Gilane niku. Enten apa mboten? Terima tamu gak sembahyang. Mantene jelas gak sembahyang. Sing dioma melok gak sembahyang kuatir amplope. Nyun sewu sing jaga rawon melok mekokok ngarepe kompor gak sembahyang pisan. Cekelani iru saya deh telu deh oke budhe papat beres malaikat lu gregeten terima tamu ni ayu manteni ayu kita wa elek sangit gak sembang tak delep no rawon anak-anak bu rewang nang tonggo iki ganjaran oleh tapi sembahyang kuwajiban aja sampai ditinggal. Mulane ana ngonek krungu adzan tinggalen, nek gak sembahyang sampean dosa, sing lanang melok dosa, oleh sing lanang gak ngelingno sing wedok gak salat. Apa maneh wong lanang waktu akad nikah maharnya satu perangkat alat salat, wong lanang tanggung jawab gede di hadapan Allah. Kadang-kadang sing lanang ngekei perangkat satu alat salat, tak sing lanang dhewe gak tau sembahyang. Enten apa mboten? Berarti bojo sampean ketara. Sing diama melok dosa nanggung sing rewang polae gak sem. Mulane nek krungu adzan ya Allah obraan. Bu, dhuhur Bu, monggo salat riyen. Ayo salat gantosan nggih Bu. Mantan salat balik lho ngono lho. Tapi gak ono wong kene iku. Bu, bedhek mangan-mangan iku ono. Encen wong ini kemalan panganan. Ojo manes sing ngono wong kadang-kadang teko gurung tandang gawe lho ya Allah, langsung dodok ngemplok. Engko bikang gosong-gosong dadi kresek cantol nang kok muli diusung kok muli. Enten arek wong usung-usung niku. Jenenge kirmah, mikirno sing ndek. Lho ngono anane. Ya Allah, ojo sampai ninggal no masalah so salat khusu angel sembahyang khusu ni kubu. Ayo jenengan mantun maghrib tahlilan tak mulai wis isa oleh berkat. Kira-kira tutu omaiku salat isa dice opo ngincipi berkat. Berkat opo salat. Nek berkat aku setuju.
Nek berkat aku setuju, nek sholat gak setuju, khawatir sholatnya malah eling berkat, berkat dalam meja tinggal sembahyang Allahu Akbar oleh sarokat kucing moroh. Masa kate dibayar no eman rek, diterus nong kok berkat deker-reker dibayar no wis oleh sarokat, ya apa supaya sembahyang terus kucing gak sido moroh. Akhirnya maca surat sing pendek ben cepet. Walabdulin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Kucinge mluwah yo. Salate gak sah oleh sembahyang karo niat gusak. Tapi nek salat jamaah padha karo tuku beras sak kintal, las katut, krikil katut. Gitu Pak nggih? Sing ajur katut. Tapi nek salat ijen padha karo tuku beras sak kilo cerewet, las iki mo ana krikil mo milih sing apik. Milih sing apik mo sing elek. Demikian juga dengan Allah, nek ngoreksi wong sembahyang ijen gak khusyuk titik sudo ganjarane. Tapi nek jamaah imame khusyuk, makmum gak khusyuk, tetep oleh ganjaran 17 kegawa imam sing khusyuk. Imame gak khusyuk, makmume ana sing khusyuk, tetep oleh ganjaran 17 kegawa makmum sing khusyuk. Imame gak khusyuk, makmume gak khusyuk, karo-karo padha gak khusyuke tetep oleh ganjaran 17 woto barokai kumpul jamaah. Sudah ku katakan berulang kali, jangan tinggalkan perintah ilahi. Ku katakan berulang kali, jangan tinggalkan perintah ilahi. Hidup di dunia takkan abadi, semua amalmu kan dibalas nanti. Ya Rasulullah, ya Rabbi Asha, Adbata ya Jirat al-alamin, ya Uhel al-Judi wal-Karami. Wajiban, jangan kau mudah untuk meninggalkan. Puasa Ramadan dalam satu bulan, zakat dan fitrah untuk sesama, itu kewajiban. Ibadah haji di tanah haram, ziarah Nabi jangan lupakan. Itu semua dalam rukun Islam yang harus selalu kita lakukan. Salawat ya Rasulullah,
ya Robi asa atbata ya ji ratal alami diwal karami. Saking pentingi masalah sholat, gak iso sholat karo ngadeg lungguwa, lunggu gak iso turwa miring, miring gak iso mluma, mluma gak iso isyaro, isyaro gak mampu. Innalillahi, berarti wonge mati. Sholatlah di belakang imam sebelum kita sholat di depan imam. Aku lu muni ngono lho. Sing muni bu lu sapa GR. Wong aku muni Wa budullahi badana Allah salat iku harian sampai ping 17 rakaat. Seje karo poso. Nek poso iku kewajiban sing kudu dilakoni setahun pisan, suweni sakulan ro. Sapa sing wajib poso? Wau pun di wau saken ayate. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Khusus orang iman, bukan orang Islam. Tentu saja orang Islam yang imannya kuat, yang diperintahkan Allah puasa. Nek cuma sekedar Islam tok, iman gak kuat, ake wong Islam gak poso. Mulane Ramadan wong Islam gak poso kata, warung kikil lah kesing buka. Duduk kikili sapi, duduk kikili wedus, sing tuku ketok sikile tok. Mulai sirat ditutup karo kain, sikile ketok kabeh. Enten apa mboten? Tiang pundi? Tiang pundi? Sapa meni Surabaya kemar? Tiang pundi? Surabaya, tiang Sura ketularan Tanjung. Nggih ta Bu. Lungge jarine. Loro tok sing oleh gapa samaridan au ala safar. Wong loro utawa wong sing lunga oleh gak poso. Lorone sing kados pundi? Loro yang mengakibatkan kematian. Liveri kumat, darah tinggi ini kumat, ginjili kumat, sesei kumat, jantungi kumat, lambungi kumat. Niki nek gak ngombe obat kebajut mati, mongko wong iki oleh gak poso. Lah nek loro diri gak poso nggih mboten oleh. Kula mboten siap. Napa? Oh, sakit. Ya Allah, sakit napa? Cantengen. Cantengen gak poso gilane niku. Au ala safar nomor loro wong sing lunga ado. Nek lunga cedhek ya gak oleh gak poso. Kula mboten siap. Yo kula musafir badhe kesa ten pundi? Ten Krian. Bu, mulane muga-muga iso nglakoni poso kabeh nggih Pak nggih. Napa sing keistimewaane ning jerone wulan Ramadan lho kata. Keistimewaane wong poso ning jerone wulan Ramadan naumun shaimin ibadah, turune wong poso niki lho dinilai ganjaran. Turu tok lho oleh ganjaran. Oleh turu oleh ganjaran mulakno ya Allah nek jenenge wong poso wong turu ku jor-joran. Jenenge bantal iku lho gak tau tepak nggone. Nek sakniki bantal mesti ndukur kasur. Ramadan sampean delok ruang tamu bantal. Ngarepi TV bantal, di teras oma bantal. Kadang-kadang ni sore pencit lho nek bantal. Nggih napa nggih? Apa aku turu oleh ganjaran pripate melek delok maksiat, kupingi krungu sembarang, lambene kudu ngomong gawe turu mawon oleh ganjaran. Nek ngono aku meneh poso tak turu ae lu monggo. Mari subuh turu tangi duhur, mari duhur turu maneh tangi asar.
Mari asar turu maneh tangi magrib mbubu kopo. Sembayang riyo-riyo ketok lemu-lemu kakan turun kok. Polae poso iku tur oleh ganjaran. Mulakno jarno bapak isare monggo anake tilem ya jarno aja diamuk, Bu. Anake turu tamu. Turu tok. Mas aku ya isah. Poso turu tok. Sing tur oleh ganjaran, sing ngomel tambah dosa. Bu. Dadi Ramadan iku tilem oleh ganjaran. Nek gak Ramadan, kalah ganjaran. Gak oleh, tapi oleh ganjaran masih ke Ramadan. Pokok turune karo bojo. Suami istri tidur berdampingan pahala. Aja maneh turu, lungguh berjejer ganjaran, apalagi saling berpandangan mata. Apa maneh gelem remet-remetan tangan. Dosa lu gogrok tekok jari jemari. Ngono kadang-kadang wong wedok dijejeri sing lanang sing ngamuk-ngamuk. Ngalih, Pak. Lah apa sih mak ngalih. Iya lapo, tuwek ndusel ae ngono. Jar. Bu. Bu. Apa? Lu ngejajar ganjaran. Apa maneh wong wedok gelem isi bojone? Samaan 20 ganjarane. Iku samaan nek gelem mek-mek 40 ngono. Nek gelem mek-mek 100 ganjarane. Ngono kadang-kadang wong wedok gak paham, tolong Bu, penokno ger padha remeke. Rumang sama aku di omah kang nganggo renah, mari mbah marong bak korak-korak aku nyapu aku anak gak blas. Ana wong wedok kesel ora ngerti penggawean ngopon. Pak, sampean iku ana wong wedok kae mengkurep dulu mano maneh. Bu. Bu. Apa maning ngambung tangane bojo ganjarane padha ngambung Hajar Aswad. Turu jajar bojo padha karo turu ngarepe Ka'bah. Tau wae turu ngarepe Ka'bah. Kepin dobrak karo laskar ana. Aja maneh kate turu-turuan ngarepe Ka'bah wong donga de kenceng nyemul tajam rada suwe dicongkrokno kon pindah nggon gentenan. Jenengan gak usah ngenteni dhuwit 39 juta umroh. Saki haji 46 punjul 800 gak usah ngenteni sing di bojo berarti ana Ka'bah ndek omah. Mulane kok tuku kene praktek. Assalamualaikum. Jareng si lanang waalaikumsalam. Alhamdulillah Ka'bahku tengok-tengok rek. Moro jejer apa sih Bu? Jejer Ka'bah. Jejer Ka'bah apa jare Aatul sampean Ka'bah wis babanok awak bang alur bang idul kang ngurus. Tatak sing lanang turu melok turu rek jejer Ka'bah lho. Dadi wong wedok turu karo bojone ganjarane padha karo turu ngarepe Ka'bah. Apa maneh bojone lemu ireng anggap ae Ka'bah glundung ngono. Bu. Apa? Naumun sa'imin ibadah wasumtuhu tasbih. Menenge wong poso Ramadan ganjarane padha karo maca tasbih. Gak muni napa-napa le ganjaran padha karo maca tasbih. Apa maneh digawe zikir? Apa maneh digawe maca selawat? Apa maneh digawe maca Quran? Ganjarane kata wong gawe meneng tok lho oleh ganjaran padha karo maca tasbih. Mulane Ramadan iki durung teko saiki wis latihan preng jaga lesan nggih Bu. Aja sampe gawe gedap ngerum cre nyet nyrep nyot. Sumber malapetaka lak cilik mentik ngarep niki. Ditapu wong ya gara-gara iki. Gak disapa tangga sebelah ya gara-gara iki. Dikerwes karo mara tuwa ya gara-gara niki. Mulane dikeki abang-abang, sampean kudu ngerti stop. Tanda merah iku tanda berhenti. Lampu merah mandek gak oleh mlaku. Jenengan waya bocor bapak ya prei gak oleh mlebu. Lambene abang meneng ojo kakean. Justru sing ana abang-abang ngelu ngecemes gak mari-mari. Sing gak ana abang-abange gak pati ana omongi. Lah jan untune sprotol.
Bu. Mulane meneng. Ramadan meneng aja kakek ngomong lho nek ngono aku meneh poso tak meneng lho monggo. Ya Allah dijak ngomong gak usah jawab, mantu karo gedhek wis cukup. Jam 07.30 sembojo ngarepe lawang. Jare tengene, "Yo mboten ten peken." Pun kok ora kora. Mungkin nek tarawe bareng nggih. Jare tenggone, "Kentekan obat arek kok." Duduk niku sing dimaksud, tapi ngomong sing gak ono perlune. Ngomong sak ngomongku sing tepak. Wis gak usah ngomong blara-blara. Engka dong blara nek ngomong iku lumas kok ndi-ndi. Aja mani di pasar gak ngomong wong. Di embo ngomong, di masjid lho mar jamaah tarawih. Rokok durung dicoplok wis ngrasani tanggone niku. Enten apa mboten? Kelambi napa tiange? Kelambi napa? Kelambi napa, Pak? Aku takon kono. Masya Allah. Niki lho, meneng, cep. Niki wis krasa ngelokno wong iki mau. Wedi kandhane aja ngelokno wong, sik ngelokno wong manane kono. Senengane nyacat iku jenenge menungso. Aja manes kenal-kenal kene gak dosa tok karo sing gak kenal nggih dosa. Ana wong lemu liwat guyu-guyu. Ya Allah, sak becak wong. Kate jalus para nanti wong gak romah. Nate napa mboten? Lho lak iya. Bowo diundang kemanten, ya ngelokno mantene. Ana sing lanang kuwanteng sing wedok welek dilon. Ya Allah. Are wedok kok kaya ngono rek rada merongos. Sing lanang cek ganteng e kaya gak wedok liya ae. Picek bae arek iku. Bu. Apa? Senengane nyacat. Aja iku kabeh wis takdire Gusti. Masya Allah. Bu. Bu. Ya Allah, kabeh wis takdir. Kabeh kekuasaane Gusti Allah iku kabeh sing janekno ya Gusti Allah. Mulane awake dhewe aja gampang nyacat wong. Senengane ngelokno dikeki berkat yo gak berkat nyek. Masya Allah, jeneng akeh dosane lanang napa wedok sih, Pak? Sing nyacatan wedok napa lanang, Pak? Wedok. Mulane enten wong iku mari waliman oleh berkat. Iku digawa mule mboten ndik pos kambling dipangan. Jari tanggane, sama niku gragas, Cak. Wis mari mangan sak piring ngono jek berkat gono pangan. Mbok kekno anake apa bojone? Kaya gak sayang karo bojone iku. Ketara nek mentol lho, justru tak pangan niku aku saking sayange nang bojo. Yo gak. Nek sayang bojo mesti berkat gono mule gak. Nek aku tak pangan apa? Bojoku ku nyocot. Setiap aku le berkat gak tahu muni alhamdulillah mesti ngenyek berkat sing tak gawa. Kayak donat-donat atas kayak no wong goblok. Ya Allah. Mati yo gawe do. Dosa.
mulai datang, sinar siang pun mulai menghilang, matahari pun tenggelam, mulai tenggelam. Lautan luas dengan air yang bergelombang, gunung yang gagah dan tinggi sangat menjulang. Siapa penciptanya? Ku tertunggu sementara malam mulai datang, sinar siang pun mulai menghilang, matahari pun tenggelam, mulai tenggelam. Hanya dia, hanya dia yang menciptakan alam semesta, langit dan bumi, bulan dan bintang, dunia serta seluruh isinya. Tiada Tuhan, Allah, tempat menyembah, tempat bersujud, tempat memohon segala ampunan. Oh Tuhan, ampunilah dan terima segala amal baikku. Matahari pun tenggelam.
lau mulai tenggelam. Ayo cepat taubat sebelum kau mati. Ayo kawan cepat taubat sebelum kau mati. Ayo kawan cepat taubat sebelum kau mati. Tangannya mana tangannya? Lho aku takon tangane. Sing ngon tepuk tangan lho sapa? Tangannya mana? Lah ngene ya. Tangannya mana, Bu? Sing gak ngene kula yakin setruk wong ngene lho. Jam piro niki? Jam 8. Nggih, jame sampean mari ngombil pil kopluan lho. Ya Allah wasumtuhu tasbih wal amaluhu mudha'af. Gusti Allah ndek jerene wulan Ramadan obral ganjaran. Bukan Indomaret, minimarket, Alfamidi saja yang obral diskon, tapi Gusti Allah obral ganjaran. Yang sunnah menjadi wajib, yang wajib mendapatkan 70 sampai 700 kebagusan. Mulane nek jerene wulan Ramadan ku wong golek ganjaran iku jor-joran, sing gak tau sembayang-sembayang, sing gak tau sapa masjid nang masjid, gak tau sapa musala nang musala. Gak ono sregep nek gak wedok-wedok ngriki nggih Bu nggih. Oh takoni wong wedok-wedok kene sregep-sregep. Poso kurang rong dino wis mulai aku merukuh. Kayak baiklin kayak pewangi. Masya Allah koyok yok yok. Poso pertama masjid Baitur Rahim durung adzan isya. Wis budan disiki wong wedok-wedok. Ruku digawe tutuk omah. Sajadah di sampai nang pundake. Kene nyekeli tasbih ngincik nang masjid koyok nyanyi-nyanyi wae. Oleh rong dino mari buka kuwarken mangap, mangap gak berapa. Anak itu obrak budal disik ya nak ya mak titip sajadah. Dele ngarep lu, dele ngarep wongi gurung tek lu sajadah wis tekan disi. Oleh seminggu gana wong titip ya gana wong budal. Wal amaluhu mudha'af. Polai Gusti Allah obrak ganjaran. Sampai wong maca Quran jor-joran. Polai Allah memberikan pahala. Ya Allah 70 sampai 700 kebagusan per huruf. Mulane jero Ramadan jenenge harus gak ono leren-lerene. Mulane jenengan usahno maca Quran nggih Bu nggih. Ya Allah, senajan gak iso nang masjid kok sing harus bapak-bapak jenengan di omah gak apa-apa. Ya Allah, toto omah nang nyetel di paten cepet. Bu, TV-ne api gak leren harus di. Bu harus bumbung Ramadan. Mari meneng aku. Kata ibu nyek Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Anak denger denger. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Anak takok, wis Bu, wis lumayan oleh 10 oleh 70 ya. Meniti terus no. Wal Qur'anil Hakim. Sadaqallahul Azim. Poso nintek yasine lu durung tamat kok. Gusti Allah obral kan ganjaran. Sampai wong sedako jor-joran. Masjid, musola, pondok pesantren, panti asuhan. Nek Ramadan gak tau telat panganan. Ono sing ngirim tahu isi, uti-uti, gedang goreng, es kopi, dawet, Coca-Cola, Fanta, susu. Ya Allah, kalau kacang hijau, kadang-kadang sego bebek, sego bungkusan kadang. Sampai wong kene ono sing terkenal medit, bakhil, kikir, pahit, mlegi jidake metu sampai cerek, brikenge kok wong ndelok aku. Ramadan lho gak medit. Balik karo takmir masjid Baitur Rahim dikei edaran kongon ngekei takjil kei jadwal. Nek gak dikei jadwal gak kira ngekei wong medit kok.
Durung ngekeki wis kondo-kondo. Mene yu wayaku ngekene masjid cilik mene wayaku. Sampeyan ayo iya mene wayaku. Kayak pitik durung ngendok petok-petok. Digawe napa Bu Yo? Mbok bingung aku wis gak usah soro-soro nek ana sing ngewangi. Tukono sego bebek. Ah, kelarangan. 17.000 10.170 gak katini tak tukono kolae tak tukono gedang ijo. Gedang kolek kacang beger iku kacang ijo, gedang kolang kaling santene sing akeh, pandane sing akeh, es batu cocok yo. Iya arek-arek seneng iki yo, pemane imam ngentek-ngenteki. Saking medhite dadak nang pasar iku nggodhok 20.000. Regane kacang ijo semaput nang pasar. Pinten kacang ijo saiki 18. Yo. Lah kulang kaling seperempat 16. Astagfirullah warung. Akhirnya tuku puhung tok 3 kilo. Gula larang 13.000 warung, sari manis 3 bungkus. Puhung 3 kilo dadi sapaci blerik gonang masjid karena ingin sedekah. Alhamdulillah. Mari trawe gane wong darus watuk kabeh menawa. Gak darus gak masalah menene lho gane wong traweh sampe tak miring muring-muring ini pada kemana gak ada yang traweh sakit imam sakit apa batu tak miring ngamu atase watuk gak traweh lho belum tahu dia nek watu itu gak masalah lan dukur watuk nisor ngentut arena dadi kok brut kok brut bolak-balik ngentut bolak-balik wudu kecek ya lho riyo rangen sikile. Mulane aja dadi wong med. Sedekah tutanmu wong ali sedekah bakal ditambah ya ditambah umur ya ditambah rezekine. Lah ngeten nggih. Mulane wong sedekah dicintai Allah, malaikat cinta, menungso cinta. Nek wong medhit Allah benci, malaikat benci, menungso benci. Aja maneh menungso gak dibenci wong medhit. Hewan nek medhit iku lho dibenci karo menungso. Nggih. Megengan ngeten niki. Katimbele pitik, bingung. Pitik ya aja pitik iku ngendokan. Pitik kalau nelek tok iku nelek. Iku gak tau ngendok nelek tok blene ngono. Bu. Bu. Pitik sing dibele sing gak tau. Heeh. Mulane samane aja nelek tok. Ngendoko. Bu. Ngen sapa? Aja maneh, kucing lho benci karo wong medhit iku. Goreng pindang piro sergane pindang kucinge muni? Meong, jantem botol. Lawang tutup brak. Jari kucing, "Ya Allah, kat muni meongnya ditutup lawang." Kucinge nang teras denger-denger. Dadak ana kucing nomor 2 teko, "Meong, lapar nih." Mambu pindang ditutup. Masa aku lu jantem botol ana. Dadak kucing nomor 2 kukur-kukur tuas rene. Ana kucing nomor 3 teko meong lapar mambu pindang ditutup. Masa iki lu jantem botol. Iya ta? Iya. Lho, ndase gak gua enggak diuntal sak ndas-ndas. Dadak kucing nomor 3 lu greget no. Mbayang no ndase pindang ilate lu ditokno. Sopo muni persis iku mau. Nek gak enak ati ngomong ayu. Kok iso ngelokno aku kaya kucing lho. Nek aku ngono kucing apik sampean kucing garong. Wal amaluhu mudhaaf. Wa dzambul maghfur. Dosane wong poso Ramadan kabeh niku disepura kali Gusti. Apa ngenteni riyo? Dosane wong poso disepura mboten? Setiap kula jenengan mendengarkan adzan maghrib, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin, ngombe sak cegukan mlakune banyu nang tenggorokan bareng mlakune dosa sing disepuro kali Gusti Allah. Muga-muga kula njenengan disepuro kabeh Allahumma amin. Iso poso kabeh Allahumma.
lisaimi warhatani. Terus Kanjeng Nabi, wong poso iku duwe riyaya loro. Farhatun indal iftar wa farhatun indalika irabbi. Nomor siji, riyayane wong poso iku didelen donya, nomor loro didele akhirat. Kapan tekane riyaya niku? Wektu tekane buka. Nek wis buka niku termasuk riyaya. Nek wawi isuk turu wae jam 3 mulai tandang gawe seneng nggih badhe maghrib. Ya Allah, mali semangat ibu-ibu ni tandang gawe dhewe bapake tenguk-tenguk ning ngarep. Sing arek yang ngono mlebu metu kulkas lu sampai lecek lawange. Buka tutup. Nek wis katene maghrib, meja makan kudu bengi. Ono gorengan tempe dimek-mek diambung delemane. Ono gorengan tahu dimek-mek diambung delemane. Jenenge dawet iku sampe ajur diudek. Gak oleh nang aku rong mangkok lho Bu ya, tak ketelu mangkok ya Allah. Pole dawet wis dicemplungi es wong ya Allah. Pancine merintis-merintis gak mentolo disret. Sret. Bu. Ngene wae nggih. Maghrib kurang 5 menit mlebu maneh. Segone wis diadahi piring jangane iwake. Sendoke tak-tak. Gorong nak aku tulinan. Ana Masjid Baitur Rahim Anten. Lang marallahu akbar. Wis gathek Allahumma laka sumtu kesuwen. Bismillahirrahmanirrahim bleng bleng. Sing ngandani kaimuni. Hayya lassalah piring lurus rasi. Niku termasuk riya apa palae dahare bareng bapake ibuke mara tuwane mbae anake mantune dahare bareng. Nek gak pasoan gak tahu mangan bareng arang ibu paling repot tangi turu wis sandang gawe segone mateng bapake mari sarapan budal kerja. Anak mari sarapan budal sekolah, ibu keren-keren, gini apa nggih? Tapi ini Ramadan bareng. Padahal sing dipangan lu biasa, jangan nasem, kacang ambek cambah deli. Ya Allah, tahu tempe goreng sambil tomat, bandeng digoreng. Wis gak usah ndek meja, gantung nggon beber kloso bareng. Dele tengah kabeh muter. Jenenge bandeng lu dipendeli. Temen tak entekno kono kene. Kabeh batin bandenge yo ngerti di batin kok. Temen tak anteno sampe bandenge wedi gawane kedeblas mendel ya. Tu mona banding ketep-ketep kemarin nama. Ya Allah, niku lu termasuk farhatun indal iftar riyoyone wong poso Ramadan. Wa farhatun indalika irabbi. Nomor loro riyoyone wong poso sedele akhirat sing yimanan wakti saban. Pasane diterima Allah, wong iku benjing berhak melihat zat arwah wonten ngersanipun akhirat. Wonten swarga Allahumma bakal ningali wajah Allah. Seneng napa mboten kira-kira? Aja maneh ketemu Allah gak seneng, ketemu Kanjeng Nabi gak seneng. Ketemu Pak Bupati ya senenge gak karu-karuan. Aja maneh bupati sing dadi pimpinane sak Sidoarjo, wong ketemu kula wis umek gak karu-karuan. Apa mana ketemu Gusti? Siapa sih ketemu Allah? Wujuh yauma idin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah yang bersinar, wajah yang berseri. Niki binjing sing saged mirsani zat Allah. Termasuk wong sing ahli poso ahli salat. Yaiku wong sing ahli wudhu. Bu, seneng napa mboten? Muga-muga dadi ahli swarga kabeh. Muga-muga saged mirsani zat Allah kabeh. Ramadan iki aja sampai lali. Wa budu wa la tusriku bihi sayi'a
salatmu diterima Allah. Amin. Pasamu ya diterima Allah. Nek awamu gak duweni sifat sirik wonten ngersanipun Gusti Allah. Sirik niku napa? Menyekutukan Allah. Wis percaya Allah tapi jek percaya karo sak liyane Gusti Allah. Menganggap selain Allah mempunyai kekuatan dan kekuasaan niki termasuk sirik. Gak krasa awake dhewe iku kadang-kadang duweni sifat sirik. Termasuk ngitung tekek iku sirik. Ana tekek muni, tekek sugi. Tekek melarat. Tekek sugi, gak percaya Allah malah percaya kate mantu bingung golek dina. Aja rebo iki geblake mbamu. Kemis paing geblake pakdemu. Jumat legi geblake bebekmu. Sabtu kain geblake paman. Nek seminggu gak geblak kabeh lho kapan mantune? Karena go dina wedi, karena go sasra wedi, karena go sari lho entek-entekne. Padahal Fatihah lho diwaca ping 17. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njaluk tolong nang Allah, aja njaluk tolong nang liyane Gusti. Apa Fatihah diroba iyyaka na'duna, mosok ngono lah mboten. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aja sampe duweni sifat sirik kan Gusti. Banyak benda di dunia yang diberi Tuhan manusia. Banyak benda di dunia yang diberi Tuhan manusia. Batu dan kayu disembah, hewan melata dipuja. Padahal itu semua lemah tiada berdaya. Allah yang maha kuasa, bukannya kepada benda yang lemah tiada berdaya. Tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah.
kursi lagi pemuda. Dia yang wajib disembah, Allah yang maha kuasa. Bukannya kepada benda yang lemah tiada berdaya. Tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain, tiada Tuhan selain. Ya sakarep kula lambi-lambiku dhewe. Salate diterima, pasane diterima, nek wis gak duweni sifat sirik nang Allah. Wa bil walidaini ihsana. Pokoke awake dhewe kudu apik nang wong tuwa. Sebab kadang-kadang enten salat jamaah rutin, posone nutuk, sedekah mesti, haji tau dilakoni karo maro tuwa lo gak pati arep enten apa mboten. Kelambi napa? Aku gak tarung kelambi kudung napa? Untung aku gak kudungan. Kudung napa? Karo moro tulo gak pati arep enten apa mboten, Bu? Salat iya, jamaah iya, karo moro tuwa cek mentolone, ya Allah. Padahal wabil walidayi isana, wong tuwa iku ana telu, wong tuwane dhewe, moro tuwane guru nih. Niki wong tuwa sing kudu dimulyano. Aja mbedakno antara wong tuwa karo moro. Sing bedakno lak mantu iku, Pak, pilih-pilih mantu iku. Nek wong tuwane dhewe sing teko ning ngrumat nyuwu kaya prasmanan. Gekno rawon, kari, sate, guli, bebek, welut, dorang. Moro tuwa nginep seminggu, ceplokno ndok. Dadar ndok, ceplok ndok, bali ndok, kari ndok. Cari moro tuwa wis nak tak muleh nak kok susu sih mak iya apa mung durung angker mak. Bu. Bu. Kadang-kadang nek wong tuane dhewe sing teko gruwap ya seneng guyu-guyu ning ngarepe TV sak anak putune dijak nglencer nang alun-alun. Moro tuwa teko tinggal turu ana kok. Enten apa mboten? Lho ana maneh. Kadang-kadang sing lanang sari maro tuane teko di Pak. Pak. Tangi. Oh, makmu teko lho bukan lawang makmu, makmu. Apa? Makmu teko bukan lawang makmu. Sari bojone, "Makku yo makmu." Enten apa mboten ngaten niku? Sembarang kok ana nggih. Wong tuwa maro to sama kedudukannya. Ya Allah jenengan dicedheki wong tuwa alhamdulillah. Kecapane wong tuwa iku padha karo maca istighfar jalur sepura nang Allah kanggo dosane anak. Mulane mak iku kaya ana panganan ben kecapan terus. Ben selalu maca istighfar, Bu. Aja nek panganan enak didelikno ndek lemari sing bareng nget-ngetan dele meja ngono. Enten apa mboten? Aja ngono wong tuwa maro tuwa iku mulyana bareng. Bapak ya ngono. Aja kalah karo bojo. Bojo nek mangkal-mangkal iku dolen nek dolen sapi ae wong nek. Karo maro tuwa lo gak pati arep. Sing lanang cek nuruti karo sing wedok. Kepingin mangan enak sing lanang dijawil. Ayo Pak nang perapatan. Lah ayo ta Pak mangan ndek kono. Ya Allah, ndek perapatan anduk bakso go goreng. Ditentekno mari ngono nggawa telung bungkus gomoli.
ngono tutuk omah anake dijawil. Panganan di kamar ana mbahmu. Lho ana to. Mangan opo kuwatir rumba iku lho mangan opo? Anak yo nurut dipangan di kamar mburi arek telu. Merentek kreseke duntan nang latar. Wong jenenge Mbah Waras irung normal. Mari sembayangi sak metu kamar irunge nyeprok-nyeprok. Aku mambu wacar aku. Kaya mambu martabak. Putune nyaut irung kucing bae kono. Enten apa mboten ngaten niku? Lho ana maneh Pak, lho ya mana-mana. Wawassainal insana biwalidayhi iksana hamalatu ummu kurhan wawada'atu kurhan wakamluhu wafisaluhu thalathuna sahara tawasiat nanggone menungso supaya api nang wong tuwa terutama wong tua wedok hamalatu ummuhu kurhan wong wedok meteng niku pun soro soro napan baten wong meteng iku soro napan baten tapi kok metengan lu enak jarene. Enten wong wedok-wedok kene ku sakti iso mateni barang sing urip iso nguripno barang sing mati. Kurhan wong meteng iku sara wa hamluhu ya Allah. Pemane meteng temen ngalem-ngalemi wong gak ono pencit kepengin pencit gak ono jeruk kepengin jeruk sampai kanca kula nyidam kepengin ngelus-ngelus bathuke tanggone. Omahe dep-depan tingkat. Lah kanca kula niku mipi-mipi mandek teras, lah ngarepe niku olahraga, sirahe butak kena srengenge nggilap lu dikepingine. Dina minggu mlaku-mlaku karo sing lanang lah bapak ngarepi ku lari pagi dilala kersane Allah tali sepatune coplok dadi pinara ambek nalene sepatu ditobruk karo kanca kula blak wonge ngeblak kowe geger-geger akhire sing lanang muni maaf Pak ini tadi unsur sengaja istri saya sebenarnya sudah lama nyidam kepin ngelus-ngelus bathuk jenengan wong iku menyadari akhire topine dibuka nyo obo-obo enono. Iku lho wong meteng. Wa wada'atu kurhan wong babaran totoan nyawa antara hidup dan mati dipertaruhkan. Keringete jagung-jagung konang dokter. Kapodok! Kapodok! Cari suster tahan ya Bu ya, dokternya belum datang. Sabar, saya periksa dulu ya Bu. Oh, masih buka 4 Bu, masih lama. Ya tahu wong bojoku manaan. Jare sing lanang mlebu metu. Sudah dok belum Pak sabar. Oke. Ya Allah, akhir metu tuku es kopior. Ana sing wedok ngeden lho ngombe es kopior cek kolune lang. Es entek bali. Sudah dok belum Pak, balik mana tuku bakso. Ya Allah, wong lanang gak pokroh. Senengane gawe tok ae. Sing wedok ya ngono mang apa? Wong gawe nek gak krungu wong ngetokno kok jerit-jerit tenggilane ngono. Ya Allah, ngono jare sudah Bu, ayo Bu, sudah 5 menitan ayo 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 terus. Ayo Bu terus. Bu. Ayo Bu sudah kelihatan rambutnya Bu. Suster, iku rambutku. Dikira rambutnya bayi, rambutnya maknanya ditarik akhirnya. Siapa ini gondrongnya kemana? Ya Allah. Bu. Bu. Apa? Siapa ini gondrongnya? Dadi nglairna iku sara berjuang antara
hidup dan mati dipertaruhkan. Mulane nek ana anak pegawai ning larano ati de wong tok, la yadkhulul janna walona imia. Kaiso mlebu swarga, ibadah model kaya apa ning larano wong tuwa, swarga gak gelem panggonan. Naudzubillahi min. Wong tuwa iku soro. Cari kait nglairno blong tengah wengi ya Allah. Nek wis mari nglairno, tambah seneng apa tambah susah? Tambah repot apa tambah boten? Anake nangis sing tandang ibu napa bapak? Anake ngompol sing nyalini bapak napa ibu? Ibu yang selalu dekat dengan anak. Loro gonang dokter gak usah ngenteni bapake teko kerja. Tiba gonang dukun pijet, cokot nyamuk, nyamuk itu beruber, pilek lu dicucup. Saking sayangi wong tua nang anak. Nggih napa nggih? Pilek dicucup. Ayo saiki marotua sing pilek cucupen. Yo gak kolu. Ngrasakno marotua wong mak e dhewe setruk lho nyewoki gak karo tangan, karo sikil kiwa, karo jempolan tok. Nyewoki karo ngamuk-ngamuk mangan ae, Mas, men gregeten aku. Mulakno ta mak aja mangan nangka. Garai mencret. Saman gak kena dikandani ki apa? Nyisang kising ae ayo. Bior, bior, bior. Wong mak setruk yo gak iso ngomong, mek ndangak tok. Aja mendelik, tak culuk lho yo. Bu. Bu. Swarga mboten gelem kanggonan wong kecik kaya ngono. Mulane kula njenengan dalu niki ya Allah, badhe ni Ramadan teko gak eling jasa-jasae wong wong tuwa. Monggo dipiki wong tuwa sing tasik sugeng. Wong tuwa sate sugeng monggo njenengan tekani. Njenengan ziarahi sing sing sugeng. Sampeyan tekani sambang wong tuwa gak usah nggawa gula. Bu. Ya Allah, wong tuwa kita wis duwe pabrik. Wis gak usah nggawa lenga, kolesterol teko. Wis gak usah nggawa apa-apa sambang wong tuwa niku. Sing penting teko njaluk sepura, njaluk pendonga. Tapi nek mule aja lali sangono. Bu. Bu. Wong tuwa iku gak arep-arep kekekane wong anak. Ojo mana dibudal lo haji karo anak gak seneng. Ojo mana dikai jatah bulanan karo anak gak seneng. Ditekannya anak ini kiri uang tua wis seneng. Apa mana anak teka gak wa putu repot lo malik gak repot. Gak tahlil ayu prei putu ku teka. Gak yasinan ayu prei putu ku tek. Apa mana anak teko nggawa oleh-oleh, wong tuwa tambah seneng. Wis aja nggawa-nggawa tanah. Awakmu teko lumak wis seneng. Mboten nok mak niki martabak. Empuk mak teko endhog wis seru nek martabak iku teko endhog. Mosok teko semen katembe gorene ana. Tatak mule lu salaman ambek makne kresek ninggali duit 2 juta. Sajane mak iku ndek katarak, langsung protol katarak iku. Wis gate operasi lap ketok wong 2 juta. Aja maneh dicekli 2 juta gak seneng wong 20.000 wis senenge gak karuan. Kadang-kadang nampani anak, nampani duit anak lho, emake lho gak mentolo. Niki lho mak kanggo jenengan wis gawon-gawon nak engko 60 duit. Mboten mak, jamet mas kerupuk enggak, mak tambah menggo engko. Wis ta mak sampean trimo ta mak, kula kepingin kek jenengan temenan nak. Awakmu duwe duit temen, nggih temen, nggih tak trimo lho ya. Nggih alhamdulillah, semoga-moga rezekimu barokah, usahamu tambah maju, anakmu dadi anak saleh salihah, tak dongakno bojo tambah sabar, keluargamu selamat dunia akhirat. Ngekek 20.000 lu dongane 5. 50.000 dongane mak iku. Iso anak muli mantu muli putu muli wong tuwa ngetut nang ngembong dadah dadah mek mlebet semili ditakoki teng lapo yo lha gak kaya kaya aku lapo ne ala zumini lu teko be selamat ame anake nggo martabak lan diare mule rono lu kok gak mampir nang aku sih yo mbo kesusu. Mula lu ninggali duwe aku gak mentolo nambah di duwe Zumini kemah. Apa yu arah iku lu durung di omah.
sing ontra areku tapi cek jawana mbek makne aku dikei duwe ya Allah. Kei pira yo 20.000. Bendina ya kate iki areku ngekei. Wong tuwa dikei anak lho dongone. Melane aja medhit karo wong tuwa. Bu. Aja sampe ngelakno atine wong tuwa. Aja sampe nglarakno atine wong tuwa. Nek wong tuwa gak rido ya Allah, Allah nggih mboten rido. Keberhasilan kita bersama bukan karena usaha kita sendiri, tapi gak luput kabeh teko dungane wong. Siapa yang mau jadi penghuni surga? Siapa yang mau jadi penduduk jannah? Surga, siapa yang mau jadi penduduk jannah? Tempat kenikmatan dan kesenangan tiada duanya. Kalau dibandingkan dengan nikmatnya di atas dunia, siapa yang mau jadi penghuni surga? Hey! Baik di dunia sampai akhirat. Hanya padamu Tuhan aku berserah diri dari segala cobaan. Siapa yang mau jadi penghuni surga? Thank you.
hanya padamu Tuhan aku berserah diri dari segala cobaan. Siapa yang mau jadi penghuni surga? Siapa yang mau jadi penduduk jannah? Pun gak cukup gak? Pun gak bu? Terus sampai jam pinten? Subuh. Temen wong kene ku nemen. Ya Allah, mulakno mulyakno wong tua, jadikan raja dan ratu dalam rumah tangga. Nek wong tuane sugih, anak iso melok ngrasakno sugih. Tapi nek anak sing sugih, arang wong tua melok ngrasakno sugih, paling akeh wong tua dadi pembantune. Nggih napa nggih? Digawe rewang ibuke nggih, Bu. Masyaallah. Nek wong tuwa siji anak limo, wong tuwa iso ngrumat anak limo, disekolano kabeh, digendong kabeh, didulang kabeh. Tapi anak limo durung karuan iso ngrumati wong tuwa setunggal, eker-ekeran sak duluran. Enten apa mboten? Ya Allah, anak limo pinter kabeh, gak keduman wong tuwa. Anak itu dadi DPR nang Jakarta, situ dadi dokter nang Amerika, situ kono mae mate lu anak gak ono sing teko. Mulane anak aja dipinterno kabeh, situ goblokno. Nek goblok iku nunggu imae sumprit nunggu imae terus iku. Bu. Bu. Tapi kadang-kadang sing ngumati ndek omae lu gak tau ono ketoke, nggih. Nek sing ado ketok setahun pisan teko ngake 200. Oke 200 sak ame anakku iku pinter, iki kelambi teko adikku pinter nek iku gak tahu. Iki gak tahu iki. Sing ndek omah jare gak tahu, masih gak tengok ngake dhuwit lho sing ngedangno bendina iku lho sapa? Sing ngumbah-umbah kelambine iku lho ya sapa? Ngono gak ketok. Sing ketok sing ado. Nggih napa nggih, Bu? Nggih napa nggih? Mulane ayo kula njenengan sing tasih kagon wong tuwa mulyakno. Sing pun sedo ayo padha ziarah kubure. Wong mati niku arep-arep tekane anak. Wong mati niku arep-arep dungane anak. Bu, jenengan masih gak teko nang nggone makame difatihai. Sak mantune salat difatihai. Syukur-syukur jenengan dugi ten kubure. Jenengan masih gak maca napa-napa meneng tok niki lho pun seneng wong tuwa niku. Bu. Jenengan ten kuburan wis gak omong apa-apa meneng ae delok tok. Mak ya seneng didelok tok rek aku rek. Terus nona mendelik nak ya ono. Pinter kok nak. Dadi sing ngomong makne sing. Bu. Kadang-kadang teko nang kuburan gowo kembang rong bungkus. Ya Allah banyu sak galon. Teko nang kuburan gak maca Fatihah ka, Mak aku teko ya, Mak. Grejeg-grejeg tak dongano ale arisan apa, Mak? Menit tak parani maneh. Grejeg-grejeg yo engko nek kok gemen maneh ngono ta yo. Jare Mak, terusno pilek aku iku ngono. Duduk banyune, duduk kembange sing penting, tapi dungane Bu, wong matiku jerit-jerit Rabbirji'un la'alli a'malu sholihah fima taraktu. Gusti jenengan wangsulaken sekedhap kula ten alam donya, kula badhe nglampahi amal saya, kula badhe sedekah, kula badhe nyantuni anak yatim. Ya Allah, hai hata kati balik nanti kamarmu wis dinggoni ponakanmu, klambimu entek didum ditanggoni tangga dulurmu, jenengmu dicorek, KTPmu wis disuwek karo Pak RW. Mayite denger denger
sedina abu, rong dina abu, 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 telung dina abu, meledos sete teko. Mulane wong mati diarani sedo, palae sete niku dawane sak sodo-sodo. Ojo maneh mayit gak sete gak gedhe, jenengan tuku iwak pindang napa iwak asin napa bedo ngono. Saman kreseki cantolno, seminggu saman delok. Sete lho sak mene-mene, iku iwak asin. Lah sak mene-mene meneh lho sete sak pira ngono. Sak kucing-kucing ngono. Kabeh dipangan set lanang wedok tuwek enom cilik gedhe kabeh dipangan set. Tapi ana pinten-pinten mayit sing gak arep seti. Kala jengking gak doyan karo mayit sapa? Di antaranya illa hafizul Quran, wong sing istiqomah maca Quran, wong sing apal Quran, wong iku sing selamat gak iso dipangan set. Insyaallah rata-rata jamaah Baitur Rahim wis apal Quran sedaya nggih. Ampun, Quran lho apal. Ngerasakno Quran 30 juz, surat Yasin 83 ayat gak apal-apal. Ya apal aku, ya nek maca bareng, rungono nek maca dhewe. Bolak-balik lak kepethuk salamun ae ngono. Salamun qaulamir rabbir rahim. Salamun qaulamir rabbir rahim. Salamun qaulamir rabbir rahim. Salamun qaulamir rabbir rahim. Jari anake, kok salamun terus mak embu ket mak kepethuk arek iki. Senajan gak hafal Quran, istiqomah maca surat napa saisane Yasin monggo, Tabaruk monggo, Waqiah monggo, surat Yusuf, Maryam monggo, jan iku surat langganan. Monggo. Ya Allah gak iso kabeh nah mripat kula kena katarak, poco-poco petak kacamata. Ya isa-isane maca surat Ikhlas monggo. Ganjaranane poco pintu padha karo khatam Quran. Mari salat Asar pinarak di teras. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maca ping telu padha karo khatam Quran. Oleh rong dina tanggane gone rumah sakit kumat jantunge. Kenek tangga muni kalkul-kalkul niku. Bu. Monggo ziarah ten kene wong tuwa, nggih. Sing pun sedo langkung-langkung nggih, sing putasik sugeng ayo diziarahi jaluk sepuh sepura. Muga-muga kula njenengan Ramadan iso nglakoni sedaya Allahumma amin. Pun para bapak ibu sekalian sakjane jek 7 niku lak 10 kewajiban sing kudu dilakoni. Niki telu mawon sing tak terangno, sing 7 disimpen. Engko nek dundang maneh tak tutukno. Kira-kira ya napa? Purun tak tekane. Purun, tapi urunan. Niki terapi nyewon apa gratis? Salone nyewon apa gratis? Shotinge nyewon apa gratis? Panggunge? Yaine. Yaine. Yaine gratis. Nggih mboten apa-apa. Rumang samu mangap-mangap ngene gak nyambut gawe ta. Kok iso gratis gratis ngono. Atau si urun mek 15 ae lho ana. Pun niki mawon ingkang saged kula teraken, muga-muga enten hikmah manfaat, godhog gedhang kula telo, didhek edang pokoke padha krasa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa amalan maqbula. Allahumma aftaq lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqq حق وارزقنا اتباعه وعارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم رب حبلنا من الصالحين اللهم اجعل جمعيتنا هذه جمعية السلامة اللهم اجعل جمعيتنا هذه جمعية المباركة اللهم اجعل جمعيتنا هذه جمعية الحمودة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربي فاغفرنا
bi barakatihi wang dinal wa amit fi tariqatihi wa muafati minal fitani rabbi fang katihi wang dinal wa amit wa mu'afati minal fitani rabbi fangfa wahdinal rabbana atina fitunya hasana wa fil akhirati hasana tawakina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Mekaten para bapak ibu sekalian, kurang langkung nyunagi pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Selamat jalan kami sampaikan. Semoga selamat sampai tujuan. Saya iringi perjalanan Anda dengan beberapa tembang. Cinta yang aku cari mungkin kau sudi berbagi. Aku berharap waktu tak bergerak agar dapat kau kudekat. Mimpi yang indah saat hati gundah, obat hati yang terbelah. Kasih hati mungkinkah kau tahu ku sangat merindukanmu. Andaikan saja kau balas cinta yang terindah. Aku
Sandale kotor. Sini sayang. Benci wes. Dendam kebencian. Mingkem selawe. Kowe iki gorong ayo. Mencuolot. Hancurnya hidupku karena bujur rayumu, gelapnya duniaku karena perbuatanmu. Sebagai manusia, tidakkah kau miliki perasaan iba dan merasa kasihan? Hajar yang maha kuasa menunjukkannya jalan hidupmu, menunjukkannya berjumpa denganmu. Ku dengar namamu, ku tak sudi lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.